Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Dami selesai rusuk sawang. Tuh. Banyak sawang dan banyak kotoran. Bisa diresiki nek dhuwur ra diresiki yo kok sampah. Kena angin ngono kan. Kena angin kok apa jenenge? Kena angin kuwi ijek tetep padha rontok. Rontok. Mending resiki dhuwur. Guys. Wis aku tak sarapan dhisik isu iki. Wis ngene. Goreng Pak, goreng. Nek kali nggo aku sik. Aku tak sik. Kotoran sendok itu Pak. Sarapan kotoran ngene pergi ngene lah dawe iki lempok. Tak percaya Pak. Orang enteke. Wah, aku kene sing tak candhakan. Wis. Mbah mateni ngene yo. Sarapan dhisik jam 5. Setengah 5 rapat tangi. Terus aku yo kesisa tak shower rapi dulu. Manis sih. Kok naik? Apa wayang sekolah guys? 5.000. Bismillahirrahmanirrahim. Anak payah sak coklat. Biar sak kentil. Tempenya sak dimblak. 5.000. Sayurannya banyak sekali. Terus ditutup mana? Mungkin mana? Sarapan ya? Sarapan baik itu. Cik limangnya banyak. Kok layan masak berkenak. Suwen. Nek wong tani liman ya. Tak dudoi wong tani ya. Lek ngatini, lek ngatemi. Pak. Kayak enak bingung enak. Seneni suwen. Apa kok berak-berak? Loh. Iya iki karepe. Kok ramahan situ iki? Kok enak apa kuwi? Loh. Kok Pak? Loh. Tapi piye karepe kasih? Piye karepem? Sotren guys. Loh. Pentelas, Mak. Loh. Lah piye kuwi, Dek? Sak bojone. Piye iki ceritane? Iki lele wong nyekel duwe motor mayu ditero. Loh. Piye iki ape apa? Anu ngeterke niki, Mak. Durene ajeng merdamel melih. Loh, gak kleru. Lah pripun? Pun telan duwite. Aduh. Kok wis enteki piye kuwi? Lah iki buah iki, Mak. Ini buah bateh, lor bateh, kidul bateh. Pak Rene, Pak Sulit anu.
anu bagi. Aduh, Pak. Aneh, Pak. Nggih butuhan buah iki, Pak. Telas mbonan. Entar, Nggih. entar terus bukan mergeneh. Nggih lah, lha pripun? Wong lanang dah ngono mak. Ya Allah, Mur. Masa sapi sita entek mur nek buan desa? Nyarutang mak. Paling nggih nyarutan. Iya. Kok ngeres men sajake maca-maca ngeres. Berarti ku ndek inanen muni prei ngono iki dadak men atur ape totalan utang nang jaba Totalan ngono. utang, Mak. terusan buah, terusan Ya Allah, Mur, banget. ya karo rewang bereng, wong kabeh-kabeh. Telur bebek, dil bebek. Babar pisan pemirsa roh dhewe, guys. Nggih. Allah Akbar. Piye Pak duwe entek berarti mbok terno kon mergawe nek ngono. Nggih, Mak, ampun telas lah pripun Mak kula nggih krungu-krungu Mbak Lipah nggih ajeng digawe Mak niku wis padha kaya Bukan. piye yo gak beban sih cuma kane yo kanca cedak ngono lho Mak ndak piye. Cedak Mungkin nek ora gak- trikis. Lah nggih ngono ki nek gak tak awali mergawe neh Mak tak nggo ngene Mbak Lipah bareng yo apa neh ngono lho Mak. Enggak. Anu ngene pan. Bon sik sumpene. Catet ae urung. Lah mu ngatini ya ora tak kandhani nek kuwi prei. Mlebu. Jampun Mak wong Lah kejarene wis ijek duwike. Mak ngeten lho, Mak kalau Allah. jenengan nganu Mak aluk tiang kalih ngono Mak. Piye cemawane. Bayaran sedikit. Bayarnya mbok separo gelem. Aduh ya wis ngono kuwi. Biaya biasane ngono. Kuwi kan wis ora dhewe le. Ya yang ngono kuwi nah. Semakin suwe semakin tak potong. Semakin suwe semakin berat dan semakin kepotong. Iya, piye iki? Wah, landeng kono. Kok mergawe meneh iki gak kleru permisi. Ditampi melih nggih, Mas. Iya piye lah. Tombok. Ya kuwi ya kandha tini lah kok wong kono wis dindeh kono. Kok masa wis dindeh kono kok kowe budalne aku ya ora penak ngene iki. Kowe laporan rono kowe aku moh. Aku ya ora kudu nelpon wegah. Kok mencla-mencle bojomu ya tunggale. Wong sapi sak pentil lewane kok prei iki mbok trimo dienggo nyarutang karo nggo buah ngono. Kok pinter acting kowe dadak man. Kowe kok susah kok pinter acting Pur. Ya yo mungkin karena kulino nang ngarep kamera ya Mak. Soto yo. Drama Korea ya iki. Ayo wes lah. Ya enake kaya ngono ya aku tapi yo gak ngerti gak iso mutusi sing iso mutusi Tini, karek kono Tini kowe, karek Pak Sukar pokoke siap-siap terima apa ora. Wis pokoke aku ora ngurusi kowe. Aku pusing ngurusi kowe sam. Pusing kowe tak kandhani. Prei mak genteng tenanan. Dadak man remo go nyarutang, duwe entek balik neh. Oh alah, Pak bangetan, Pak. Gawe tak diburu loncatan tok. Batu loncatan tok. Ya Allah, Pak. Terus Pak Sukar kei udut kono ben anu Kir kemuluk kaya sepur. astagfirullah Pak Sukar urip pentek kaya ngono bojo kok mbok kerjalno ngene iki piye. Pripun, Mak? Pun telas itu tadi dek terus ae. Lek jenenge wong urip ya butuhan ya terus sae mawula kan ndek kae pemirsa kan kandhani. Tua malah semakin banyak butuhan. Allah ya Allah. Yo wis lah diapakno aku tapi gak iso omong wis kandha ngatine dhewe. Wis Pak tak tinggal sarapan ora urus wis moh wis kandha dhewe karo Tini aku gak roh Pak gak roh jawane Pak wis tak tinggal aku habis sekolah moh ora urus gah mak sekolah biasane ora urus wis mboya mergane kok lenye wis tak rafa sekolah guys ngerayu panik guys ngerayu panik ya lho piye iki
Ngerayu. Kowe kudu kandha tini kowe. Aku ora urus lho ya. Pokoke aku. Jemak tini mriki mboten mungkin. Ya mriki lah. Ya ya mungkin kula tak sanjang mak tini Terus wong pamane ya ora iso. Wong ki wis mbok tinggal kok wis aku sing nggoni ngono piye, Mak? Ora urus aku wis. Aku wis ngatur wong loro ki ndasku cekot-cekot aku. Omongan kok lenyal-lenye bojomu tunggale wis sarapan aku. Wis rapak dusi. Arep buyak kowe tak kandha tini dhisik. Guys. Wis Mbak kowe aduh ini mangko nek rene piye? Iku saurunge rene kowe ndang kowe kan rene kan isuk nek tini kan awan. Bismillahirrahmanirrahim. Komet aku. Entak gandane piye ngono. Piye, Mak? Ki aku yo bingung iki, Mak. Ora roh. Bingung ora kayak kowe ngono. Umet tau. Wis tini nek tak golekno tini engko nek tini muring-muring piye kowe. Ora roh. Aku tak lucu ya. Ora iki jebule mok. Hidup ya aku. Kandung deleng tak iki. Nek canome gak ora butuhane wong tuwek. Ya cah nomi ndak ora butuhane wong tuwek, Mbak. Adol iki ya Pak ya. Nggih, empon, enggak. Nang arep. Sukati yo mbaut acting ya, Pak. Cuma butuh aku. Dibeli pikir aku. Anjir iki. Asu. Jadi muni adol sapi diwo nyarutan. Duit entek balik nih, kurang ajar. Ngono ki kelakuane sapa? Acting kok pinter men. Oh iya. Tak kon kei rokok ya. Rokok wong ora mergawe ya. Duit entek. Pinter acting loro asu diduit astagfirullahaladzim ya Allah. Mak, gesek yo ki lekmu tak gawe kopi sik. Ya wis ana dikake kabanyune ganti tak tusane. Kowe kok pinter acting mbur aku kok diduki dadak man. Kowe sing diduk kowe malah diduki aku ya mbur ya. Malah dia bujuk aku permisa. Saat ini keluarga punya rutan, balik neh. Kayak iya oh. Anjir teh nyencerno geger. Dadak. Itu berarti ki anu Mur. Bojo mbek kowe pinter acting ya Pak ya. Jebule malah pinter acting Pak. Sing acting dekne Pak malah. Ya Allah, tarik ngono sabar. Itu urung diterang. Iya. Ora dilasi. Engko yo kandha tini dhewe mur aku mah. Buyak ngono nek rene tetes buyak. Bayarane pira dangit mergawe apa? Mbok kok gawean wong loro. Kok koyo kira-kira ki aku ki jenderal apa piye? Jenderal. Oh, rewak kok wis enek gila ning amal enek kowe. Kan beda-beda tugas. Beda ya kena dikongkon ya padha ae leh. Kok mergawe atik sitok-sitok nek aku gak. Demak nek gila merkan mosok kena dikongkon ngepel Bapak. kan yo mboten kokone kan mboten ngongkon ngepel paling tuku apa ngoten. Harapan, kamu kok foto-foto kau. Kowe lek diduduki lek aku lek. Aku casu kan. Mlebu neh. Entak. Entak dhewe. Iya. Wah, Lah wong jarene entak apa? lho, lah wong jarene aku prei dhisik.
Jebule jajakan malah mlebu. Tapi kondo dhewe lho ndek nang buyak kok. Wis entek kok. Ya ora paling-palingan yo viral. Kak masuk tulah sesam Mbak Muli. Beradol sapi terima tuku buah ambek punya utang. Kok ora. Ah, Karena di sapi dia tambah juga mak. punya utang jare. Belum-belum jadi wong merjai jadi utangnya yo banget tenan. Ameng kurose dulu. Iya lah. Marahin nang desa ki buahane ora kathah lek iki. Buahe jutaan yo gak. Nggih. Kathah wis jutaan. Nek terima sapi. Lek Buahnya buahku berapa Piro? kintal. Beras. beras sih. Berasnya sak kintal 5. Mbak nih. Ya Allah. Lah kowe balik rokok ya tunggale lah nek yo. Tak boleh duwe ae aku. Beras. Wong desa ki ngono kuwi ngarep. Aku nunggu. Terima sapi sitok bleng ya nek bareng-bareng ya. Lek ngene ndek iki sambat tok. Apa ning ngarani Pak, gua nunggu aku nek 15 juta. Besarnya. Yo, pisane. Maksudnya nyumbang pagi-pagi. Gajo. Nang mungkin ya punya Allah tenan. Nanti balik nopo. Nek nyumbang pati-pati yo ora lek. Besan akeh dadi besan pagi-pagi nih gua. Heeh. Yo gak lah lek. Nek nggonku gak nek ngono kuwi. Ya mungkin jenenge ora boleh wong dosane nyumbang. Heeh. Nek nggonku gak ngono iki ya akeh tok lek maksudnya punya. Tapi lek ngene mitenge diutangno. Ndara iyo paling. Saiki akeh mak ngoten iki pihak lanang terusan anu iki karo wedok ngoten. Kene ya akeh. Oh. Kene iya. Ando kene sing parongan. Ayo umur ki wah kono nek bateh kapok Ate gegel. Iki nek pengen nyumbang neh sepasar, nyumbang neh. ngono lewano meh kok. Ya Ora ya. Pak, dono sapi. Ya ya oh di duit. Lah wonge gede dhuwit iki gayane to. Kowe tak kono ngatini aku ora urus sampe sekolah. Ora urus. Lho ya. Aku pedang gawe liyane. Kowe mbok pedang kondok kowe. Bocah undal-undul kaya dhuwit. Kok lah kontak kok dikek nggo manuk kamu badok motor sapa kok aneh kae ngono lho mergawe iki lho kok iso wis ta Pak wis sing ora tandak kok walah walah ora kondok kowe ben Aku ten redek ya, Mak. buyak ora urus apa ndredeg apa ora nanti kene jare mergawe yo ora wis aku wis budal wis mur pateni mur HP-ku gorene Wis guys, aku ki tak kon ngetero Mbak Lipah. Tak kondo mak ngatini. Wong iki kare budal iki rada awan dadi ki aku budal. Wong iki urung enek budal. Pijarene mae kon kono pak ngatini ngono. Tak kon ngetero Mbak Lipah lha engko piye nek gak ditero Mbak Lipah yo gak iso. Apa sing nyotingno ngono ku lho guys aku nek ape omongan apa ta apa kan kudune nek sing nyotingno nek nyoting dhewe iki aku gak iso. Kompah paling mak ini yo nyeneni aku ngremengi aku paling pokok lencah-lenceh ngono paling ngono wis aku kak ngene Mbak Lipah aku wis teko Mbak Lipah aku tak njaluk tulung Mbak Lipah ae
piye anu nih. Halo. Ngapain Bu? Pendekane kayak semetu ae. Mbak. Lah piye duitku wis enteki. Mosok lagi 3 dino sentek. Kan ceritane tak nggo buah, tak nggo nyaur utang. Dadi ki duitku wis entek aku balik kerja neh ya Allah. Ngono kok engkek lewane metu. Alah. Iya. Demi iki gak tega ninggal aku. Yo Metu barang metu apa. ndak yo piye neh wong yo duite wis entek. Lah. Kok ora subut karo dhewe nek omong. Sok-sokan yo. Pak Sukaryo Tunggali. Iya. Kesel, Mak. Kon marah. Lo kaya aku, lho kerja keras, Iya. ngecek dhewe, rapat bayari wong. Ya Allah. Ya rokan nanti. Wonge gede. Iya. Besore periksa. Keselen yo mbok anu dandan omah mbok kon anu dhewe. Keselen Bayari dhewe. wong iki ora ndek sapi sing didol. Kowe ngono ndek sapi. Ya Allah. Tapi anu Cet ngono lho. setak idekku. Aku penjaluk tulung, Mbak. Apa neh? Aku terang nggone mak atine aku wedi. Kono terang. Iya, aja ngono. Jare kowe bestiku. Berarti adik kae. Aja nganggo nek kae, saiki beri yo. Aku ki pemergawe sok tak nggo boh nanggone mopo. Aduh sapine cek loro. Kok iso Entek bandaku nggo. ben. Engko lagi babu. Entek. Kok engkek lewane kok metu-metu barang. Ayo aku terno wae. Kok ndoro dhewe. Kok apa sing nek ngatine. Ora. Sok bene tukang masak ning kene aku. Ora. Ngene lho yo, aku ki terno tok. Aku ngene, aku ki omongan dhewe, kowe gak usah ngomong. Aku ki sing ngomong, aku cuma syuting notok, aku nek nyuting karo omongan ki gak iso ngono lho. Kok gak seru lah nek aku ngomong, aku nek nyoncong ini karo mak ngateni tok kan gak berhadapan, gak koyo ketok wong loro kabeh. Ora ngeling iku. Ndak yo senteki. Alah. Kapan? Ayo saiki engko aku mak iki mumpung nang sekolahan. Tak cat sik kowe tak cat padha kambingmu kuning lho, padha mbek krem iki. Nek tak cat Raine ae. kok deket malah. Wah, ya kene sing nek dino jempal iki aneh. Cek kurang. Kok jek bersemangat kok dene kok bisa akeh, Mak. Rasa bergawe kesel wong. Prek. Heeh. Ora pas. Iya. Ndek aku sih terang wonge. Sumpah. Dan wonge ya ngono mak. Kersane teng mriki riye. Teng mriki mulai nggih mak. Ya Allah. Ngono. Termasuk. Wis ya Mbak Lipah ben po salin apa-apa poso. Yo. Ngono. Jane wis. Kok ben tidak permisane. Kowe gak seneng ambek mel-mel ambek dul-dul ngono apa nek omongan ngene. Nek makok. Ngono. Iki lagi makok mbek Mbak Nur. Heeh. Wis kok ndek kenceng ae.